luar biasa. Masih cukup ya? Aja sebelah wong bagus rasaku pikiran batayu ora suwe alah-alah Mas Rakit aku kan bisa sumedi ono ing sisiku wis tunadal iki Tulus, wong masak pupuh telisingan nyanda ora? Telisingan. Nyanda ora. Kais kadung penak ngene iki. Aja sebelah wong bagus rasaku iki bakal ayu ora suwe aku ganti bisa sumandek ono ing sisimu wis tunadal dienteni ngoyo-ngoyo jarene kok wis tekan kono wong yen ora kebenaran anane tansah lalu
piye? Ayo Mas. Mas Udin. Oh, Pak Udin. Mas Udin. Monggo monggo Mas Udin. Luwe becik paten nono ibang sesideman Datang suwe-suwe wangi samudana marang kula warga. ye Putra lewat injani anis kebeban hang ladang rasani atiku naden wosling sios aku isih mampu selamu monggo kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kadung Ye. jiwa ragaku maturang kahormatan mangrung rupa kadya pijo. Salamannya dari sini ya. Sugeng sonten, sugeng midhangetaken Campursari Wisnu Nada. Piyayinipun ingkang pundi? Sing pundi? Oh lah bos kabeh iki. Bos-bos salaman riyin biar nggak ada dusta di antara kita. Wangi, ya wangi nggo sangu. Aja dikumbang ya Pak De. Kenal loh. Pak sinten mau? Lah semua bos katanya ini. Nah, aku tak ning kene wae. Nah, ya, penak. Penak tenan. Urip ana kutha gedhe kewi tak tukake ana isine apa-apa wae nadyan sesideman meski tak wujud bocah gunung kadung
kanca-kanca PLS. Apa kuwi? Apa lek? PLS kepanjangannya. Halo Mas. Laras Satria. Paguyuban Laras Satria Banyumas. Oh, tak sika saka kuuk. Oh, Iya. apa Mas Puji serawuh? Ayo Pak. Nampun, niki dibablaske napa Pak Lah urung rampung iki. Loh, dirampungke kan langsung masuk. Iya, urip ana kutha gedhe urung rampung iki. Hah? Sah. Ya. Wani piro? Dilajengkan keluarga besar sing Banyumas. Dibablaske lali janjine Kang. Lali janjine siap. Kok tak Urip ono. Ye. Putra kuwate, kepita tukoke. Omah sak isine. bojone tentara kok penyanyi rek-rekan ngono yo. Ye. Ayo yo. Wis nada iki. Lali janjine mbok menehi sampun kasihapaken Mas Tulus. Ayo Pak Den nembang. Kowe ngajak Bengawan Solo. Hae Pak De. Hae aku wegah. Masya Allah, tabarakallah, terima kasih. Amin. Semoga berkah barokah nggih. Amin. Ditelas kerien. Ya. Janjane kowe ning ngendi? Kelakuanmu saja nyuprian. Hatiku Blok matur nuwun monitor. Nunggu kowe.
A PLS. Ayang-ayang. Oke, ayang-ayang pakai ngen nggak Pak? Tahu nggak ayang-ayang pakai ngen? Ayang-ayangen. Ih. Weh, Ibu, jangan lupa ya. Put. Habis ini giliran bunda-bunda solehot. Oke? Iya, iya. Nanti minta modal sama bapaknya. Oh, bos-bos ya, siap-siap. Dihabisin dulu ya. Habis ini nanti gantian. Oke. Can-can nego. Ayo oprek iki diedarke no. Sampun kapiarso. Biar main dulu Mas Ling.
sembah nuwun Pak Sam. Ceta. Nggih Mas Teguh. Wisnu Nada. Yo, monggo juragan ya sayang. Makasih.
Katresnan sejati. PLS ya. Katresnan sejati. Ojo sumelang wong bagus tresnaku iki ora bakal ayu ora suwe aku iso sesani ono iki simu asik Ayo. Monggo. Ayo Ibu. monggo menika Pak Sam. Mbok aja ngece udah kuning bojone ya lho balik.
Oke. Mumet Ya mumet wes. ya. Ya. Ayo yo. Tak kira kembar lho.
Kau tinggal. Semoga Mbak Adel menggoli Jawa saking Pak Sam. Kali Mbak Yuni. Kalian bapak boten. Monggo Pak Sam.
Piye, Mas? Aku Ayo ngumpul yo. Mas Padi mau ndi mau golek Yuli lho. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora moga yen aku nandhak kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalaparan. Mesti ngono kowe dadi wanita boyongan. Tobat-tobat Yuli wanita yang hebat. Thank you. Ora ngerti yen aku lanang jagat. Tombanging ratu Sekar Marmaya. Aku duwe aji sakti Pandasa. Rara jonggrang manut sun Budi Karno. Iya jonggrang panyuwunmu tak. Yeay! Ayo Mas Ben. Asik. Ayo, ayo. Matur suwun, Basen. Matur suwun. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandhang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalaparan. Mesti wae kowe dadi wanita Matur suwun. Cakapan kowe aja kemal
Monggo lanjut apa iki? Oh, langsung. Iya jonggrang panyuwun tak turuti. Hey! Lagune apa, Bos? Nah. Lagune apa? Nam?
jare wis enak keturutan sing digagah biyen tak openi ning saiki ana tak jadongi sego yen mendem tak Ae lo Mas. Ae. syukur bisa nyala gunung bisa dadi reja biyen ora ilang goleki lara laka keturutan sing digagah biyen tak modeni saiki ana ngendi gunung tak lakoni neng omahku yen syukur bisa gugur desa dadi reja ini ora ilang ngene padha lara laka capek gunung matur suwun.